Kong, ayo mulih wae Le. Prasana gawa utawa goyong Pandhawa 5 cacahis nawimu di pustaka Jamus Klimasada. Iki wis ketrucut lakone kriwikan dadi krajokan, geguyon dadi tangisan. Mulih matur karo bapak, nek Le dikongkon utawa diutus bapak cabare gawe ora entuk gawe. Ayo mulih ndak selak ketututan Prabu Baladewa. Mulih ya? mule nang Karang Kedempel. apa nek kowe nduwe penemu ngono kuwi? Kok apik piye? Aku wis mantep pikirku lho, Truk. Tenan kuwi. Aku wis gedhe atiku ing atase kakangku Petruk kok wani karo Baladewa iki nek wong ora isa mikir ra ora bakal krakon to. Terus kok bareng aku wis bombong atiku kok kowe ngejak mulai. kuwi jancane kowe iki nduwe Ha? Terus saiki pikiran wis. Kowe muleh. Heeh. Ketemu bapak, takoni bapak, "Eh, Petrok, piye Pandhawa sagu tindak mrene apa ora?" "Ora, Pak. Monggo neng kono masyarakat pedukuan Karang Kedempel mlumpuk kabeh. Raimu arek kakek ngendi?" "Do ngrasani karo kowe Petrok nek nah dikongkon wong tuwa ra iso ngrampungi nek pendak Idul Fitri nomor sijin, njaluk sarung." Apa ora isen kowe? Monggo wong sing jeneng isen kuwi digowo tekan mati, Tru. Oh, Ngono ya. Heeh. Mm, -mm. Ha, terus nek cara aku nglabuhi bapak kuwi aja ketanggungan. Nek bapak ora kelakon bangun kayangan wirang semar yoan. Kalah dene pamonging para satria luhur mengarang arep bangun kayangane kok ora kelakon. Monggo syaraté ming boyong pepundane Pandhawa ora kelakon apa orang wirang semar.